Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang lur. Ya ceritanya tadi ngarit ya. Ngarit malah oleh itu bos. Oleh wakeh bos. Oleh apa ya keadaannya? Oleh jamur bos. Iya jamur bos. Apa nih bos? Wakeh bos. Jamur ki jenenge jamur terucuk bos. Terucuk ya. Jamur terucuk bos. Kis dapat senang bos. Aku bisa nih bos. Jamur terucuk bos. Anjel. Tak tekno bos ya. Jamur terucuk bos. Lah iki mau tak antar bos. Iki alhamdulillah bos oleh. Kadang les dikit. Ya disyukuri bos oleh jamur iki. Golek sampai alah. Pak Pangerang bos nggih. Saya tak anu bos, kita ada proses bos. Wis dikerucuk bos. Sing golek ngaret. Ngaret ta, Pak. Adem-adem bos. Adem-adem enggak bos. Adem-adem. Bisa nih bos. Ini jamur terucuk bos. Adanya wes langsung ini ya. Gadai kono lur ya. Wes tak antar sih lur ya. Engko nanti dilanjut lagi dari perjalanan dulu mulai rumah itu saya dapat ini paket apa yang bisa nih? Alah iki opo to Mas? Iki dolanan tas beli. Masa sak truk ngono dolanane. Meneng ku memang ngedukne ya. Gampang. Kayak main bisa di barang op. Dolanan opo iki? Ayo memang nampani. Aja mengabani tak lah. Lah kesenya ke kamera kok sok. Kucing kamerane ditransfer 7. Ki, cekel ki. Nah, lo, ewang lo, kan kita mendalami itu bos. Kan tripod sendekne sik kan lho kabeh. Main enteng ya kok sok. Enteng. Mblekan iki mantep. Oh, Pun. Depan iki disurung sik kok. surung sih iso. Ora iso. Lah enggak kono tapane. Lego. Ini keganti. Yang munggarene betul. Angel bos, wapet kita ya. Ini bener ngoyone. Oh, Apa tin? ini bos rekosop. Bos. Sing kono sing ngono. Kono ngono. Ya wis sampean ngono. Weh, Col. Col. Nah, ngono lho bos. Ini sih lebih. Rangkaian toh? Ini langsung jadi bunder Mas, gak rangkaian. Iki tok. Wong iki tok.
Iki carane leh ngudun nang ngisor kono piye? Ya kae sing kursi kae jenenge. Aduh no, lu ikut direng ini ae. Ayo disekne. Ya dhisik aduh. Dinceng sik. Atan iki. Kira tantan. Nek koncone ora. Full kursi masih Budi. Full kursi. Ayo, dike. Sik piro to? Udah Mas, ini aja. Yo. Aja ini masih kamu wangi. Tahu gue kuat kok. Glinding-glinding nih. Gak pecah dikeliling no. Ya yo. Ora. Jujur ini ya. Pecah orang tuh. Wacang terus gak ada. Aduh. Celane kurang ki. Miring ini sih lo. Piye piye. Miring modok mungkin lo. Modok mungkin kalau. Ini lo. Nah, atuk suwi lho ora. Ya, 10 menit ya. Menit ayo, jangan itu Kesusu ya. Sik pirang menit, Jak? Lagi 3 menit iki. Wis edokne sik. Sedang soalnya gak itu dipikir loh. Piye ya? Piye. Duduk ini mau piye? Gak iso. Lah kan gua gak iso. Direng. Oh, direngno. Oke. Sabar. Berapa menit sah? Lagi 3. Oh, sik 3 lho. Kamu kono. Nah. Udulan iki. Ah. Konfliknya ini iki. Ngomong delok. Ayo. Dan truk iki. Jadiane. Ini kok rontok kabeh. Ya masih rontok iki wisan. Waduh, iya tau bos. Komplain ki. Pak murih. Jadi gliding. Ada ini. Gliding. Alon. Tanggo. Berapa menit, Sat? Papat. Saya papat. Medun 5 menit. Terus kayak gitu. Enteng to, Pin. Awasi ngono kuwi. Empuk e lho. Lagi gue dikendi. Dengan Iso kok medun tangga. Enteng. tangan dulu sih tok. Blas, alon. Kalem. Ngurung kita nah, Bos. Sini. Landet sih. Ini berbeda. Iya. Cinta. Tapi ning kono Ternyata yo sekoro-koro metune ki, Pin. ngono mau jeren. Jarene muni enteng mau sapa ke saja. Gak engko ya Elah kok dipikir kowe sih. Kayak satu dibuka. Lah ngono. Awas saiki. Alamat tidak sih. Dicek sih anune. Cek. Perlu bongkar kae ora? Bongkar anune yo. Oke ini lho ya, ini kan terus jemur nggon mbak. Lah jamur iki terus ndi? Setok lah. Sabar Kok sih. iso, Mbok? Kusek kuwi lho. Sing wangi iki. Sek ngono jamure jek Tegalan. Enggak wis tak gowo. Oh, jamure mbok gowo. Ya kan ini kan terus jemur to. Tak kira ki ning Tegalan kono jek. Pas lebaran di jalan. Wah, nemu rezeki. Iya. Dobe dia kan dulu. Yo, Dek iki tak pesene wong dulu kono yo. Belum kuwi lho. Pendi. Oh bendi. Ya, Dek iki oleh delalah oleh akik cilik. Eren mengisor iki. Gak iso. Rompet ya. Iso enggak ya? Lah anune Dek ngenane dewe ngedurno proses kan dicepot ora kae? Gak Cepot terus balik. Pot bener. Son nyepot Ini ini. cari alat meneh. Ndi alatnya? Alatnya ning gone Mas Didik ning pawon. Terus balik. Ya karo kuret wis balekno. Eja gue alat sih. Alat sih. Kae syutingen. Gue alat pesat. Ya gak apa-apa karo wong telu. Lu di syuting ya kene. Wong telu ae wong telu. Ayo Ki, sujute bang. Anu. Ayo, ndang kecon, ayo con. Lah ndak enteng kaya kabeh. Enteng. Ayo. Piye carane iki? Otok. Wes. Ayo, awas mburi. Alon. Ose golek setane dhisik, mencari setan dulu, Pin.
Kowe mune isa-iso engko belok ning kono ke piye? Belok ning isor ke piye? Engko susahe ning wesi ngisor kae, Bro. Nah, awas. Awas, hup. Engko nyeklek lho. Aduh. Nah. Alah. Wis karek kipin piye karek. Aduh. Yo rasa iki. Pose. Beretin. Coba beretin. Enggak. Es. Apa biar posoe? Apa gula? Es. Sip. Jangan. Klosone gak nganu sik to, Bro? Klosone iki. Iki pengen ngene ketok estetik apa sih? Wis balik kayak gini oleh. Saiki tak cukup pangot. Oh, Angot tambah durasi iki lho. Nah, jadi unboxing pisan. Unboxing pisan. Unboxing. Unboxing dulu. dulu ta. Unboxing. Iya kayu ya Mas padha. Lah piye to, Con? Dobel padha. Ini krosi ya kudu kayu to. Masa sih? Terus Saya iki yo kudu dikelompokno Apa pi. Ya, aku. Iki masamu tuh dadi duit pi. yo Iki manggone iki ning tes kok. iki apa sih Mas? Yo, jujur sih. Sikile. Sing ucul. Sing ucul. Yo mau. Mur mau ning. Mau. Mur mau. Masih kok berisik. Anu digolengno sik. Beli lo ya. Ya, itu anak centangane mana gini ya? Iku gak iki dah. Anune kuwi. Oh, samping iki wale. Samping ya. Oh, samping. Buka sing kene Mas deh mau ge. Iya, iki mau. Kilo. Lah ya kuwi murid kuwi wale. Heeh. Ndi ya? Oh, ya iki murid ki sing ucul mau ya ora. Tapi kok diringno. Mbok kondi ke kurang sitok iki berarti. anu. Diringno ngene. Ora Buka piye? Iki kan hiburan ya. Berarti sangkong kene. Iya, Sangkong kene lho. Iya. Wes. Kali ini masih ben. Dak karo pinganune bisa ngerti. Yo. Iya. Kayu gone sing ewu bisa. Oh, kalau langsung iya gak iso balik kok jebul ya. Iya, iki dhewe iki. Iki kalau-kalan. Berarti iki dijunjung. Nah, oh, alah. Nek. Alah. Nek wong ra ki. Angel. Itu flow. Ada epit. Yang Apit. Nah, iki masalah ke anak sih tak iki nih. Berarti kecer. Kecer potensi. Ya kecere ning kono, ning nggone kono. Kono stok ae kok. Kayak isi tok Wis sik. kuwi nggih, Itu yang tosek didukung. Anu tuku ning gadu wit gawa. Makan. Ah, lagan gone anu ki enek ora. Templean. Iya maksudnya iki angel nih. Iya nek gak enek. Kok templean? Iki loro tok. Iki ben. Nek ben nek. Dundung nang. Tuku sik pin. Lho kapin. Tuku pin. Ah. Lah iya ki Dawa sih, tak. Rada dawa sithik karo iki ngono engko lek ngomong. Yo sita. Oh, alah ambekan banget belajare kan gotong kapuk. Nah, iya ternyata ya rada nganu to. Rada berat to. Nah. Lah Awas iki. menit lho San. Berarti malah sing iki nggih ini. Awas menit. Wes. Iki malah beda Iki dingin. Dik. Heeh. Kelompok padi Wis iki. ngomong ya vlog siang hari ini. Jangan lupa di support
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.